lagi mas. Ini orang cacing lo. Nah, aduh. Iya banyak ini lo mas. Coba lo. Cegah aku mas ngono kupingnya lo lah mau marah iki sing bener toh mas. Iya lo. Jamu jamu. Bu jamu bu. Pak jamu. Jamu jamu. Jamu jamu. Jamu iki dan cocok. Bayu. Uang opo ora tapi. Jamu bu. Cari kok sepi. Jamu. Jamu ya cocok. Ini masak. Untung sepi. Jamu. Mangga jamu nih. Jamu, jamu, jamu kesehatan. Jamu. Neng, neng, ini jamu. Rene. Masak nih jamu nopo, Mbah Lurah. Ya, aku kejut apa lho, neng. Iki lho, neng. Nggih. Kaya rotoli kabeh lho. Amarga yo lho. Kakak proyek lho, Nyeng. Ya jamu apa sing penak? Jamu kesehatan pria ngoten nggih. Kok lho, Nyeng. Nggih. Kok rotoli kabeh matuke jamu apa to? Menika ingkang leres nggih, jamu kesehatan pria. Encok pegelinu ngoten nika lho Mbah. Sing pegelinu ayo. Ngoten. Matuk engko. Nggih. Eh. Padha dolan ngene ora iso to titik cek ten iki. Sembarang kok dang iso iki lho. Ih, wis nang ngawani. Putri Mas bangkit ya. Nih, dadi jangkat. Wis pulang. Nih, satu, ayo, dua, ayo, tiga, no, terus yang mana satu? Nggih, Mbah. Heeh, oh, ku ya cocok. Nggih. Yo. Alon ae lho. Oh. Nek nek ditinggal. Monggo. Jangan seger banget. Pun ngoten to, Mbah. Pun ngoten. Nggih. Sipun. Taosipun. Seger tenan ning. Oh, nggih. Lah yo, ditingkas. Malih, mangke mboten katon. Wis ta. Seger tenan ya. Nggih. Ngene lho. Nggih, Mbah. Nyuntake sing aku. Ah. Ah, ngono. Yo. Monggo. Nggih, Mbah, monggo ndang njuk. Kok si panggah seger ning. Tingkas yo. Malih. Oh, sing sisir kene opo? Kene lho, sing kene ngono ta lho. Ya. Iki lho kroso. Pipon. Iki jamu liyane apa, Nyeng? Menika jamu limun. Nah. Engkang menika jamu kesehatan pria. Ngoten. Lah wau sampun munjuk engkang menika. Mangke gek mumet.
sing jelas kan orisinil. Kecik mawon nggih, Bang. Pah, sejak ya seger. Kaya bak putih. Tripun. Wes, kan tak mawani lemo. Kaki jangkat, jangkat. Lontak satu. Satu. Dua. Dua. Nah, kok pabrik, Mak. Eh, ya. Tiga. Ini. Terus jangkat. Eh? Empat. Empat. Lah. Kayak biar toh. Bener lah. Bener. Woi. Sakaram wes, wes, ayo, ayo, ayo. Mas, mas. Napa? Pengen tulan neng kalau penek-penek kae lo. Penek angin. Eh, le ceplok pingin kok? Janda, le ceplok. Konsor sama lo dure lo orang isola ceplok gila. Karena ada Mas Bance sih nolongin ku. Sampan deh. Eh, itu lo, itu lo. Iya temennya enggak. Yang. Gitu loh nyeng jenengan pak rek enten dong boleh pak kok yang lo rek aku jamu nang lah ayo roh toko ya ayo menyeng itu jawa tenang leh ceritanya nombor tiba jamu dan tidak ada iya rek nah jadinya dibayar kok mayu yuk menyeng ayo gue mayu bayar kok mayu itu menyeng kan oke enten dong pong dengan ya gecen si pon lo beres nih ya pon lo kunci teng tas nih lo pon lo beres yo menang enten mbak aku lali lo sesuk beres ye pon lo Mbah lurah yo. Sajake kok enak rasa karo yo mending. Tobah beres. Enggak enak. Ini ane iki wis beres wis cari. Aman kok ae. Pun to. Pun to beres. Kuno sing angsur Yudarmi 200. Meja 300. Bakal teno mau rong atas yuk set yuk Yusri yuk Yusri yuk apa terang mulut cuman yuk kok mesti teman walah yuk jam tenang yuk bro bah lurah nyapo mbah lurah ki nyapo nyapo ayo koyo ngene jam gemeter lho yo nyapo kok gemeter diborong apa piye jamumu kuwi he gek entek kok sampai gemeter jam gemeter tenan iki mosok tuku jamu lho tanganku ki dilus-lus ngene iki sapa sedak kepetan yo meneng gedek tenan ya apa ngono demen karo aku yo yo tenan yo aku dedeki rantek jan ati karo jantung iki kau jangan ngalih ngkun ya lu yuk.
gak didemuk tangan aku kilo tiga ingenekan lo, aku kilo nyingkre tak tinggal ngalih tapi duitnya tak tompo. Wong diomong kok ora percaya. Diomong iki aku ki dirayu, tanganku dilus-lus. Kok lek ora percaya nek kok eram tai ngasu. Gak yo pilih aku lho timbang kowe iki, ya. Tai ngasu ya omong kosong kan kowe. Dicurhati malah dinyek. Ki aku ngene iki curhat karo sapa ngono lho yo. Liane karo sampean ngono kuwi. Wis toh yo. Tamponen aku lek ku curhat ngene iki yo. Atiku tenan yo. Lah timbang nompo curhatanmu, aku ndak yo pilih nompo duit e kok, Mbah. Ora basong to ning. Nyapa kok dadak nompo curhatanmu, Mbah. Yo, pantesan yo. Ada main to sampean ki. Layak to layak duitmu iki kok rantek-entek, tangga enek. Dempet muyul kandel. Tidaknya bermain diam-diam. Layak. Main diam-diam matamu picek kuwi. Wong kene duwe paten kena gawe. Ku kon ngerti mau. Kok kira wong dodolan, eh? Kok muni main diam-diam. Lambe syukur jepak. Kruwes kok. Ya ora ngono lho, Yu. Lah duitmu ki kok rantek entek ngono lho. Duit wakeh iki mergo leku mubeng desa Tuban nyeng. Dek aku piye yo? Lah yo mbuh. Jamune mang urung diduwite aku kadung keplungah yo. Kepontal-pontal sampe kepeyoh-peyoh lho yo lekku mlayu saking lekku wedi. Dielus-elus ngene lho yo. Ndak yo panggah pilih aku to nyeng. Yo mbuh, buktine yo kaya ngono kuwi. Kek apa aku ngapusi to yo yo lurah ke apa tok kira kira mapan yo mbuh to yo panggah pilih aku. Cepet bayi. Yo wes ayo. Iki sing gak ngegayane bocah. Ada. Sing kok lek seneni mamamu piye iki to? Lek piye iki? Mbah lurah mbah tarik yo kerenan ngono. Wis, aja dur-dur. Anu kalo, esilian kalo. Asik keplek. Sini ya, sini ya mas. Iya ya, sini ya. Halo Yan. Halo, dalam pripun? Ndak temu laporan diingi takon golek iki. Aku boten panggih. Kulo iki lewali lek kene iki. Ya jal sing eling dieling-eling nggih laporane jare. Iki aku yo gawe lho. Kulo mriku mboten. Ya iya no, iki dengeng keringan iki laporan. Yo sakno. Anteni Yan. Nggih, Pak.
pasar yang petang ini. Kowe kon Pak Cari. Dereng panggil Mangga. Ayo rong tokmu. Pripun? Ayo jajal deling-eling. Ayo Ki. Tak catet iki ngene. Ke laporan karo Mbah-mbah. Nggih, nggih. Wah. Ngene lho ya. Guru-guru catetan kok ilang iki. Ya aku ya dipadoni Mbah Lurah ngono lho. Kowe kan yo sembrono to ya. Lagi kula iki lali to. Dan sok-sok nek yo sing ati-ati. Ngene iki yo carik sing loro kabeh sarane. Nah. Kok bayan nang kene iki, Mang? Nggih, Mbah Lurah. Ketwau niku apa? Loh, benar apa? Heeh, yo. Benar. Ya. Nggih, Mbah Lurah, aku golekno gorengan kono ya. Nggih. Aku nate nunggu yo. Nggih. Nggih. Nggih, Mbah Lurah yo. Nggih. Sajae bayan santu. Orang lho kok iki jarang opo lho. Niki lho Mbah, di laporan peken iki kok tutupan sik. Ngoten. Eh. Wonten dawuh napa? Jae kok perkara pagedangan. Lah kon iki kok ra paham. Lah. Yo mending wau ta. Nggih, pun paham. Iki ngene lho. Perkara bakul jamuan. Aja sampe teko ngendi-ngendi lho. Apa meneh lurah ngerti. Oh. Nih, ketok, Mbah. Iya, pun to. Baru ra mboten usah khawatir. Nggih, cari nggih, Panggah. Nyimpen wadine jenengan, Mbah. Saestu. Nah, nggih contone. Mari jenengan kalih Yusri nih kor, deh, ngapet saya, cari nih ku tanggung jawab lempun bumi, kumot, saya itu, ini loh, gigi sih tak bingung, antarane menyeng, kalau Sri, loh, kik menyenggi kan sih, tak sahi dong, uyu sih deh ini lah ku kenal, melak noku ya ku ewangi wangono, ngatur perkoroku lebih ya ku ingko. Ben amrih nang kono ki lurah bareng ora ngerti. Santarane menyang karo Sri ki yo ben aja tempuk ngono lho dadi siji ngono lho. Yo. Nggih, Mbah, sedika dawuh. Nyuwun sewu, badhe nyuwun pirsa kulo iki. Lah sing Mbak Dewi niku pripun iki? Mbah jae kok kae kelungo nang Malaysia lho, Rek. Iyalah, tapi aku yo kerep wianan kuwi. Malah nang HP iki tak jenengi Slamet, Rek. Ngono critane iki. Sesane aman kali. Iya, duwe lari-lari niku. Heeh. Lurah ben yo ngerti. Lah paham to wis, Cet. Tah, tak Mbah Lurah iki. Lah terus menying niku iki nggih. Cara garis sret ngeten napa pripun to, Mbah? Jo, jelas kuwi, Rek. Yo Sri tenanan. Eh alah. Iya to kowe iki. Kok seneng pun ten mulakno kuwi. Kowe takon ngewangi-wangi. Piye ben amprih menyang karo Sri iki ora tempuk kulo, Mang? Wes, beres. Nggih, siap cari. Pun to. Perkara iki lek sampe meleset lek ngatur. Wah. Tenang, tak tukel kulumu Rek. Siap bukti nih kali Sri kali Mbak Dewi nih kok aman ngoten kok gitu iya jangan kok saya setu kok nah nopo niku jatai tarik bro yang tambah tempah ngoten nih dah lah perkoroku ya jauh khawatir lho Rek lurah kok padak nih sopo yo kok beres astu nggih yo kita
iki mang sejak rene iki yo mbahas kulo rek. Aja sampe nang kono iki sapa wae ngerti perkara iki. Yo ku cangkemmu clutak. Kan boten sakawa. Boten saranku kalih carek lek bab nyimpen wadi niku. Ngaten lho, Mbah. Duit titik jadi tuku sarapan sesuk ya Pak. Mijeng mawon arep apa moh kowe iki? Yo nggih purut iki lek ngoten. Wes rek. Lha yo. Pondur, Pak. Hooh. Lah koyo ngono ki. Petengi aku tak nyilih. Santermu. Oke. Yo. Sedap beres kok bener. Senter iki anyar, Pak. Lho, cekelane. Piye? Neten. Oh iya. Jan. Kenal lek nyeni iki, Rek. Lah, jenengan karo wong telu wae. Jelas genah. Petengeten kok mboten genah. Matamu. Kaiknya masih petenge. Ketara lek ra aku. Wes ngono. Eh, ketidak, Mbah. Putih-putih tutup balurah. Putih balurah wau gak tarik. Wah, cuy. Kok dengaran yang tengriki tarik. Balurah basong mau rene iki yo enek. Perlu sing penting yo bab nekone laporan pasar kae lho ya. Wis. Bab niku barang ya aku dhewe ya wis. Wis Mbah mulai tak garap iki laporane aku. Tak tarik. Ana opo ya? Balurah basong niku krungu napa leres to lek. Wong kok mis. Kan kaya. Oleh omong ki ya sing hati-hati. Wong karo lurahmu lho. Pendakwa sing rapik ngono kuwi. Krungu mlo kok sapa? Pak, sing hati-hati lah omong. Ora ngono kuwi Mbah Lurah. Kula iki mireng-mireng ngoten. Lek kula dhewe iki mentak lho Mbah Lurah Basong iki. Mbah Lurah Basong. Wong jujur. Ya lurahe awake dhewe kuwi. Wong jujur Mbah Basong kuwi ngono lho. Yan. Enggak sesuai endi? Yo sesuk takokne Mbah Lurah. Bingung aku lagi nyaur. Nah niki, sawile maringi kali atus. Walah, tur niku dibule. Wis tak goyo iki. Nggih. Yan. Cangkemmu munamu ya diatur. Mosok kowe ngomongne Mbah Lurah Basong ngono. Kuwi ndak pas ya. Aku lagi nggih krungu-krungu kok kabar-kabar ngoten-ngoten niku lho. Pak Arek. Mane kula nggih tanglet jenengan niku. Ngene ya. Tak perjelas. Pokok intine Mbah Lurah Basong kuwi lurah awake dhewe sing paling jujur. Wis titik pelingku kuwi ya. Ngantuk ya. Ngantuk. Gila ngatur kula tak. Pamit Pak Tarik. Ngono ya? Nggih. Arep biar nyicil harapan tapi kok ngantuk. Matku meneng ndi? Kok ya neng kene iki mung kek. Lah, dalah toh. Gene mang lho kok gowo yo metu golek ning warung. Kok keri ning kono. Wes cepet dah golek nang kono. Apa nggih? Kalau ngoten kok tak ngriko mendhet mat niku. Iya iya. Pon Pak Kari. Iya diluk-diluk ya nang. Nggih nggih. Sopo sih ngantuk? Wah, cangkeme capek sini. Ora, ora bakal. Susuk kita tak ngene Mbah Lurah. Kula cangkemku muni ning karepe bayan. Wis to. Ora bakalan tak lungi Mbah Lurah ya. Tarik. Ah, kelolean. Wong trobon.
yo pamongi yo lurai kok ndak genah lurai yo mata keranjang roh bareng beduduk yo meripate yo ngalang-alai center sukle jane teteo genah iki ndek yo wah aku piye tarik trubon dah yo aku dhewe to sing tak genah ya jan wes sing penting nang motone masyarakat ae tarik ya apik wes ora.